ini Nabi Ibrahim itu tiangnya sabar, ini tantok senajan jamu diparingi anak. Lo boten itu lo boten wantun nulung kula kali panjenengan. Ya. Sing wantun nulung kula kali panjenengan sinten Nabi Muhammad. Tapi wonten syarat ini napa Bu Pak? Ayo sing akeh-akeh zikir kan zikir niku wae senengane Kanjeng Nabi napa malih sing jajal istiqomah zikir seneng maca sholawat jenengan boten nggih jenengan Bu niku paling gampang mlebu swarga jenengan boten nggih jenengan taat nang suamine niku mlebu swarga napa malih ditambahi zikir jenengan boten diparingi napa blonjo kali bojone saulang 15.000 dikira lima ya saumpama kok dhewe sih saumpama tak omongin ini supaya gak dikira 15 supaya mudah dikelas mugi-mugi Gusti panjenengan luwang sedaya. Amin Allahumma. Ya, masa dikira. Ya. Kadang menungso niku pikir gampang lali. Tapi lek kapan wong mulai desa bilang dari pojok ketemu pojok apel kabeh. Iku lho Bu Pramu itu koyo ngono wong. Ganti topik itu lho Bu Saidah itu. Gelangi lu akeh. Gak ro lek bojone kuwi nginane kene PKK. Ya, iso perlu kabeh, lihat kabeh. Gini apa itu iso apa tapi lek dikai zikir. Lalian ya. Terus syarat wong kepingin ditulung kali Kanjeng Nabi zikir, ayo sing akeh maca sholawat untuk Nabi Muhammad. Karena besok yang bisa menolong kita yang dalam keadaan susah pada waktu di akhirat hanyalah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ada satu kesenangan yaitu wa dzakarallahu biman indah. Allah Taala akan memuji kita pun dipanggilan kesenangan itu ini kawan dan suar baru senang gitu betul. Tentu baru senang ya nikmat yang tidak bisa dibayangkan oleh mata yang tidak pernah terdengar di telinga kita. Itu ialah surga yang itu diinginkan oleh semuanya makhluk. Tapi syarat ini gua udah kepingin mlebu swarga, iki punika latihan mlebu swarga sing seneng sing nomor loro. Nggih, obat susah niku napa? Iki punika cinta dumateng para ulama. Cinta dumateng para ulama niki pesene Kanjeng Nabi. Ya, kun ma'allah fa illam takun ma'allah fakun ma'aman ma'allah fa innahu yusiluka ila Allah. Wong apik niku wong sing eling kali Gusti Allah. Lek gak iso eling karo Gusti Allah, ilingo cinta seneng dumateng tiyang sing sampun dicintai kali Gusti Allah. Fa innahu yusiluka ila Allah. Insya Allah barokah seneng nang ulama bakalan tutup, bakalan nyampe dumateng rahmati Gusti Allah. Kita dosa ibad disebutaken ana wong akeh dosae tetapi ketok swarga mati. Lho iki asik ngono. Ana wong akeh dosae tepat mati niku ketok swarga. Nggih, kuwi napa boten? Jenengan kali kula niki kelas akeh dosae napa bersih dari dosa? Akeh dosae. Hah? Lho ngaku. Jelas akeh dosa, tapi purun apa boten jenengan pas mati niku digetokaken swarga purun. Purun nggih. Alhamdulillah. Lho niki tiyang kados napa modele nggih punika tiyang sing cinta dumateng para ulama man akramal ulama faqad akramani faman akramani faqad akramal Allah faman akramallah fa ma'wahu fil jannah
sapa wong sing mulyakaken ulama niku pasti sami mawon mulyakaken Kanjeng Nabi. Jenengan mulyakaken Mbah Juju niku saged napa sami mawon jenengan mulyakaken Kanjeng Nabi. Otomatis jenengan kali kula niku wau dianggap sami mulyakaken Gusti Allah. Lek pun saged mulyakaken Gusti Allah pasti napa panggonane wonten swarga gini boten. Dados ana wong dosane akeh pas mati ketok swarga terus terkitab irsyadul ibad itu karena napa? Karena meskipun dirinya itu napa mendapatkan dosa yang banyak tetapi dirinya mempunyai cinta kepada para cinta kepada para aulia, maka Allah Subhanahu wa taala ridha kepada amaliyahnya yang sedikit, barokahnya cinta kepada para ulama. Sallu ala Nabi Muhammad. Nggih, wonten cerita malih turun cerita. Nggih. Ini jam pinten? Jam 10 nggih. Nggih, sedang mawon. Cerita niki ten napa niku Darul Mustafa niku wonten pondok pesantren pimpinane Habib Umar bin Habib bin Syekh Abu Bakar bin Salim. Semerap nggih. Habib Umar bin Habib bin Habib ini wau ada santri mati. Nggih, santri niku mati. Niki diceriosaken pas beliau rawuh teng Solo kalau ini. Mantur nonton santri niku wau nggih wis sing mati niku buci dumateng kancane lewat mimpi. Nggih, niku santri sing mati niku pesen ngeten. Cak, sampean dikongkon karo Habib Umar opo ae nganu to. Nomor loro lek dijak ziarah ojo alasan. Lek dijak ziarah cak budalo. Apa ngomong ngono? Kok ngomong ngono? Niki mimpi mati-mati ditatbahaken dumateng Habib Umar. Niki sing mati jawab ngeten. Aku mulai aku disolati iku wis dikancani karo wali sing winginane diziarahi bareng-bareng karo baruku. Terus niki sing mati niki tak derenge mati niku dijak ziarah kali Umar. Lu wali sing diziarahi niki bukti pasti yang niku mati. Biku aku tenang. Soalnya apa? Wali sing tak ziarahi karo baruku iki dawuh ngeten. Awakmu gak kira dhewean ila yaumil kiamah soal tak barengi. Nyampe dumateng kuburan aku gak ditakoni malaikat mungkar dan nakir. Kalau malaikat mungkar nakir maju mundur sungkan ono wali sing tak ziarahi barengi nang jero kuburanku. Akhirnya sing murid takut, berarti awakmu sampai saiki wis oleh pitung dino mati gak ditakoni malaikat mungkar nakir blas. Iya, makanya ojo males, ojo bosen, lek dijak ziarah ya. Soalnya kalau itu berdawai Kanjeng Nabi ya. Manzaro aliman faka'anna mazar. Kalau ini sapa wong sing seneng ziarah dumateng wong alim niku sami mawon ziarah dumateng Kanjeng Nabi ya. Terus sapa wong sing seneng ziarah dumateng Kanjeng Nabi seakan-akan ziarah ini kok dumateng makome Kanjeng Nabi niku napa dhamintu lahu fil jannah panggonan niku bakalan wonten swarga ya. Keistimewaan malih wong sing seneng ziarah dumateng makame para wali wa kana lahu bi kulli khutwatin syahid. Setiap langkah kakinya orang yang ziarah ke makamnya para wali itu bakalan dihitung sebagai pahalanya orang syahid. Sallu ala Nabi Muhammad. Yang mana orang syahid itu pahalanya besok akan masuk surga bighairi hisab ya. Terus monggo mumpung kasih urip jenengan kali kula niki ayo sing seneng zikir sing nomor kali cinta dumateng para ulama karena cinta kepada para alim ulama itu akan membuat kita dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Sing nomor 3 niku napa seneng ziarah dumateng kekasih Gusti Allah ya. Wonten dawuhipun bahwasanya
siapa yang senang ziarah kepada saudaranya, ini dawuh Kanjeng Nabi sing nyampe akan Habib Umar iki wae. Siapa yang suka ziarah kepada saudaranya karena Allah, maka dirinya itu akan mendapatkan 70.000 derajat yang mana itu akan dibentuk malaikat. Bayangkan uang sing seneng ziarah ini itu hanya kepada saudaranya yang dicintai karena Allah. Ya, itu sampun angsal keutamaan, dirinya akan didampingi oleh 70.000 malaikat. Itu yang nang padha muslimin itu lho angsal keutamaan kados ngoten. Napa malih tiyang iki yang diziarah ini ialah para wali-walinya Allah. Ya, di kitab Tartibul Usul li Ma'rifatillahi war Rasul itu disebutkan bahwasanya al-anbiya wal awliya fi kuburihim hum yusallun. Para nabi dan para wali di alam kuburnya itu tetap hidup. Dan di kitab ini juga disebutkan bahwasanya ada dua keadaan di alam kubur. Yang pertama keadaan raudhatan min riyadin, dan yang kedua itu keadaan hufratun min hufarin mikar. Dan derajatnya para wali di alam kuburnya itu ialah mendapatkan derajat bagaikan berada di taman surga. Katanya Imam Malik ketika berziarah, Imam Malik itu ada yang menyampaikan wali di makam sebelahnya, jangan berziarah engkau malam hari ini karena yang akan engkau tuju itu walinya sedang bersama Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Berarti para nabi di alam kuburnya selain mendapatkan rahmat dari Allah, mendapatkan rezeki derajat yang agung dari Allah, hidupnya mulia berdampingan dengan Nabi Muhammad, matinya juga mulia berdampingan dengan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Inna Allah yuwakkilu bi qabri waliyyin li kulli waliyyin malkan. Bahwasanya Allah Taala meletakkan beberapa malaikat di semuanya makamnya para wali. Ya, itu dahulu kan kitab Hujjah Aswaja bahwasanya Allah Taala meletakkan beberapa malaikat di beberapa seluruh makamnya para wali. Ya, tujuannya itu apa? Tujuannya supados lek ana wong tawasul lan ziarah semacam makam para wali, doanya itu diangkat oleh malaikat tersebut supaya cepat dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iz bi dzikrihim tuftahu abwab as-samawati al-'ulya. Nyebutno jenenge para wali niku pintu langit niku terbuka. Iz bi dzikrihim tuftahu abwab as-samawati al-'ulya wa tanzilur rahmat wal barakah. Ini kitab-kitab Jawahirul Ma'ani disebutkan ngoten, nyebut noto jenengan nyebutaken ya Allah kangen kula kali bahanan, kangen kula kali mbak cucu. Langit itu kabeh terbuka nyaksiaken omongane jenengan sing pundi seneng napa niku nyebutaken namine bahanan. Apalagi kalau ziarah akan mendapatkan kemuliaan, derajatnya husnul khotimah. Sallu ala Nabi Muhammad. Maka jangan sampai putus, jangan sampai kita ini tidak mempunyai sambungan kepada para ulama. Karena apa? Inna lillahi ibad. Allah Ta'ala itu mempunyai hamba yang istimewa. Lau aradat. Allah Ta'ala mempunyai hamba yang istimewa. Saking istimewanya Allah Ta'ala ini akan mengabulkan permintaannya orang ini dan Allah Ta'ala ridho. Kalau kita cinta kepada para ulama, besok para ulama di hatinya itu yang dilihat oleh Allah akan ada namanya orang yang mencintainya. Amin Allahumma amin. Terus monggo sing sregep zikir, sing sregep cinta dumateng para ulama. Sing nomor 3 ojo bosen seneng ziarah sing kudu ziarah dumateng para wali niku waktu tahu Abdullah as-samawati al-'ulya bakalan dibuka
buka seluruh pintu langit dan bakalan watan silur rahmat wal barakat. Di situ Allah Ta'ala menurunkan rahmat dan barokah. Tetapi terusipun Syekh Ahmad Al-Kandalawi barokah yang seneng nang wali niku kudu wayahe urip, tapi wayahe mati. Dinapa boten? Sing sakit nyambung kita dan sakaratul maut dengan ucapan Allah la ilaha illallah ialah kepada orang yang tiap hari zikirnya itu menyebutkan la ilaha illallah. Itu siapa? Para wali. Boten kula kalian jenengan mangan mawon kena betul lali maca bismillah. Ngono kata divisi dulu sing mati foto Allah sing mati gak perlu ngopo cuma abakmu kok mambu. Gila bener. Sing bisa menyambung dengan kalimat la ilaha illallah bisa kita dengar itu siapa? Orang yang hidupnya tidak pernah luput, tidak pernah lepas dengan la ilaha illallah. Sinten? Ruhnya para wali. Dan itu akan kita dapatkan menurut Imam Syafi'i. Uhibbus sholihin wa lastu minhum. Saya ini cinta kepada orang soleh meskipun saya bukan orang soleh. Imam Syafi'i soleh tapi saya kepingin baru kayak orang soleh. Karena nopo, karena dirinya itu pingin punya penyelamat. Padahal Imam Syafi'i itu nopo niku amalnya istimewa, tapi tetap pingin punya teman yang selamat, yang mana teman ini punya sambungan kepada Allah. Gimana betul? Nih, terus ojo bosan Jawa. Sing seneng ulama, sing seneng zikir supaya Gusti Allah. Insya Allah jenengan kali kula gak dadi wali, anak sampean dadi ulama, tutu anak sampean dadi ulama, putune sampean dadi ulama. Ono sing dadi ulama insya Allah tak keluarga husnul itu derajat yang akan didapatkan orang yang cinta kepada ulama, orang yang gemar ziarah kepada para aulia. Bisa nanti kula singkat mawon. Ceritanya ibundaipun Mbah Cucu Lahanan namine Mbah Nyai Hasanah sekuat Mbah Nyai Hasanah niki putrani Mbah Jolon Driya niku kelahiran wonten ten Krapyak aja nggih. Napa kok dijuluki Krapyak? Niki saking kereng tiyang niku Mbah Krapyak niku Maduri wilayah. Saking kerengitian Krapyak ya. Dan terus saking kerengitian itu diambak itu damel sandal sing munine niku sampai kepireng sinten mawon pasti belani. Ya. Niku paten munine niku dimuniaken. Lha kadung Mbah Krapyak Mbah Jolon Driya niki mlaku gak ono sing wani iki saking kerenge tiyang. Ya. Akhire nopo? Gak ono sing wani mlebu teng daerah Krapyak niki wau. Hewan-hewan iki yo melu kereng. Kucing itu kereng apa boleh? Lho zaman singen urip kali Mbah Krapyak kucing teng Krapyak aja niku kereng. Ya, niku nandhakaken lek pemimpin napa niku pimpinan niku kereng. Akhire gak nopo? Gak ono sing wani niku sing Mbah Abdul Aziz. Ya. Mbah Abdul Aziz niku wantun masuk ke Krapyak Rejo abai bahanan niki wae. Nggih. Mboten ditenteng kali Mbah Krapyak aku gak wedi. Gak ono sing gak napa niku gak ono sing tak wedeni. Aku gak iso nangis perkara gak ono sing tak wedeni. Akhire Mbah Abdul Aziz ngriosaken neraka. Nggih, neraka niki wis dicriosaken detail niku napa siksane. Macam-macam siksaan karena kelakuan. Dan akan Mbah Krapyak ini berbus tinggi sing biasanya gak tahu nangis diceritani neraka niku akhirnya nangis. Loh, berarti Jolon Driya ini mertuanya Mbah Abdul Aziz apa? Ya, mertuanya Mbah Abdul Aziz abai bahanan ini punya iman. Kerana kepikiran rokok yang gak ini kok males gak dari wong kereng maning nyusul Mbah Abdul Aziz dipatosi Mbah Abdul Aziz. Madosi niku berarti bareng kali Mbah Wali Dirang. Ya sing mako wonten Pasuruan Bugul iku Mbah Wali Dirang. Bareng iki teng pundi tandane niku napa?
tandane lek ana hewan buas niku wau dados jinak, berarti di situ ada Mbah Abdul Aziz. Kepanggih kali Mbah Abdul Aziz, nggih disebutan kerana piyambake niku wau diceritani neraka niku nangis, akhire napa piyambake niku wau boten kepingin dadi wong kereng malih, pengin tobat dumateng Gusti Allah. Akhire napa Mbah Abdul Aziz ngrami. Saking senenge dikerami sebagai napa santri Mbah Abdul Aziz, Mbah Pun Jalan Driya niki akhire ngawinaken putrine inggih punika Mbah Nyai Hasanah. Tapi ora sing gak seneng. Orang wonten sing boten seneng pas Pun Jalan Driya, Mbah Pun Jalan Driya niki wau nggih niku napa niku masuk Islam. Sing awale tidak seneng niku akhire dados seneng sinten Mbah Krewing. Mbah Krewing niku awale gak seneng tetapi seneng. Karena napa ningali Mbah Pun Jalan Driya niku wau nggih sing awale gak tau guyu iso guyu malih bunga Mbah sinten Mbah Krewing akhire melok masuk Islam. Tapi wonten sing boten seneng niku namine Mbah Bukuk. Mbah Bukuk niki wau kepingin mateni Mbah Pun Jalan Driya. Mbah Pun Jalan Driya wis gak duwe kesaktenan maneh, gak seneng duwe kesaktenan karena napa piyambake niku hanya kepingin mendekat kepada Allah. Akhirnya ya napa? Akhirnya Mbah Pun Jalan Driya iki sak mantune ngawinaken Mbah Nyai Hasanah kali Mbah Abdul Aziz. Nggih, ibunipun Mbah Hanan niki Mbah Nyai Hasanah niki wau niku Mbah Abdul Aziz ngengken napa ngengken Mbah Nyai Hasanah niki wau mutun pohon kangge didamel napa niku wau kapal. Karena pada waktu itu Mbah Nyai Hasanah kali Mbah Pun Jalan Driya, Mbah Krewing niku dikejar kali Mbah Bungkuk. Beliau berlari sampai terjebak pada suatu desa sing desa niku wau kathah sungai. Nggih abahe iki wis loro-loro Mbah Pun Jalan Driya niki wau. Maka oleh Mbah Abdul Aziz punya ini kok dikeken madosi pohon, sing di pohon niku diketok supados didamel rakitan untuk terbentuk kapal. Ya subhanallah, nggih pohon niku padha rebutan kepingin napa diketok, kepingin asal barokah Hasanah. Lho niku jenenge pohon. Ya, sing pohon makhluk mati sing kepingin golek barokah rebutan aku. Akhirnya punya Hasanah bingung batu dumateng Mbah Abdul Aziz. Mbah Abdul Aziz kula badhe ngetok iki bingung kabeh pohon iki wau rebutan. Ya wis ngene ae. Ngene ae sampean golek ana pohon sing pundi waktu diketok niku boten bergeser. Berarti niku cintai temenanan. Ya, awalnya itu ngetoknya kali tangan, berhubung rebutan karo main Mbah Nyai Hasanah niki saged mutun napa niku mutuli pohon kali tangane berhubung rebutan kabeh pohon kali gawa napa parang. Nggih bola sing dawa, boleh dikatakan pedang. Niku sinten mawon pohon badhe napa niku badhe diputul kali pedang niku gak bergerak, berarti niku pohon sing pancen cintai dumateng Mbah Hasanah temenanan. Ya akhirnya ada satu pohon ketika ini mau disebut di kali pedang Mbah Abdul Aziz niku boten bergerak, kabeh pohon niku mundur ngelesi, berarti cintai niku bujukan. Soalnya boleh nemu pohon yang kita bujukan kayu didamel kapal mendelok teng sungai niku wau. Soalnya sungai niku wau kathah siluman sungai bunder. Karena napa niku bentuke sungai niku bunder. Akhirnya Mbah Nyai Hasanah niki wau ditulung kali Abdul Aziz milik pohon saged kepanggih kayu sing panci seneng dumateng para ulama. Nggih akhirnya kayu niki wau dirakit sampai berbentuk kapal, maka kayu ini dipakai untuk menyeberangi sungai. Mbah Hasanah nggih Mbah Pun Jalan Driya kalian Mbah Krewing, Mbah Abdul Aziz niku dikeken balik kali Mbah Pun Jalan Driya dumateng Krapi Arjo untuk menyebarkan agama Islam. Nggih akhirnya selamat. Nggih dugi siluman niku wau baik hewan-hewan buas di sungai tersebut tidak bisa mengganggu meskipun diganggu. Boten saged rusak, boten saged rubuh kapal niku wau. Akhirnya selamat, tetapi sungai niku napa niku kapal Mbah Abdul napa niku kapal Mbah Nyai Hasanah niku wau niku munyer tok teng satu desa.
nyertok teng satu desa, sing di desa niku desa bunder niku boten napa boten tutuk teng pundi-pundi. Akhirnya terus Mbah Bunjolo Trio paham maksudnya niku napa, mungkin Allah Taala menakdirkan supaya kita ini berada di desa Bundar ya. Akhirnya banyak ini juga banyak hasanah ning wau kraten sampun paham isyaroe kraten kapal boten tutuk teng pundi-pundi niku akhirnya bertempat tinggal di desa Bundar niku wau, sehingga beliau menjaga ayahandanya dari kejaran Mbah Bungkuk. Macam-macam Mbah Bungkuk niku wau juga niru mas napa niku wau napa damel kapal sepindah ya, tetapi gak bener pohon niku wau. Lek kayu ini kok diketoki, ditumpaki kapal gondoleng ya. Akhirnya sakit gambil kapal sepindah nyebrang sungai sing anter niku wau, ternyata gak selamat Mbah Bungkuk niku wau, dipangan kali hewan buas yang ada di sungai niku wau. Karena napa? Karena kayu niku wau sekali disenggol niku langsung rusak ya. Akhirnya Mbah Bungkuk meninggal, apa itu terhanyut. Jenazahnya itu akhirnya terhanyut Mbah Bungkuk dibuang. Itu meninggal sampai keadaannya itu su'ul khotimah. Sehingga Mbah Kenep niki wau, Mbah Nyai Kenep kalian Mbah Bunjolo Trio merasa aman dari kejaran Mbah Bungkuk. Maka waktu itu Mbah Bunjolo Trio yang dalam keadaan sakit parah bisa sembuh, niku akhirnya terkenal. Karena apa? Banyak Mbah Krewi itu cerita, lek kepingin jaluk tombo dikenep di kono lho, di alas kono ono bunyai sing iso nambani segala penyakit. Lah niku sedaya niku seneng kathah sing rawuh dumateng Mbah Nyai Hasanah niku tujuan kepingin jaluk tombo akhirnya akhirnya sedaya masyarakat niku wau sing awali boten semerang alas niku wau akhirnya kenal kali Mbah Nyai Hasanah, dan beliau semuanya karena berhasil sembuh penyakitnya dengan izin Allah. Akhirnya sedaya masyarakat niku wau napa niku wau kabeh pindah ke alas Kenep niku wau. Napa dijuluki Kenep? Karena di situ nggih Mbah Nyai Hasanah itu terkenal Nyai Kenep. Napa dijuluki Nyai Kenep? Karena beliau itu menjaga. Terus Kenep niku wau Joko sing dijogo niku abahe kali desa niku wau, niku desa Kenep wakilah selama Mbah Nyai Hasanah hidup sampai dia meninggal. Pokoknya Mbah Nyai Hasanah makamnya ada di situ, insyaallah desa niku wau aman. Niku sumpahi Mbah Nyai Hasanah. Akhirnya Mbah Bunjolo Trio karena sudah sembuh, beliau tidak kembali di Mbah Kabarjo. Beliau melanjutkan perjalanan sampai di suatu desa dibarengi kali Mbah Kriwing ya. Dan itu makamnya ada wonten desa pundi nggih? Kenep sepindah. Nggih wonten daerah Kenep, daerah KPA niku makame abaipun Mbah Nyai Hasanah sekaligus mertuanya Mbah Abdul Aziz nggih. Akhirnya Mbah Nyai Hasanah kalian Mbah Abdul Aziz iki padha waliye niku sing penting niku selamat akhirat. Di dunia gak tahu kumpul gak masalah, sing penting di akhirat niku saged kumpul niku zaman singin para wali-wali singin. Melani niku ada makamnya suaminya di Banten, istrinya makamnya di Cirebon wonten. Nggih punika Syekh Abdul Somad wonten daerah Banten, bojo niku Nyai Larasati niku wonten daerah Cirebon wonten niku wau. Karena hidupnya mereka itu yang dikejar hanyalah ridhonya Allah dengan cara berdakwah, dengan cara berjuang sehingga alas Kenep niku wau terkenal rame-rame akhirnya dados napa niku wau kathah sing dados santri Mbah Nyai Hasanah, dados sing santri pun Mbah Nyai Hasanah, sehingga masyarakat sing boten kenal Islam akhirnya saged masuk Islam. Niku perjuanganipun istrinya Mbah Abdul Aziz, ibundanya Mbah Hanan pantes duwe anak soleh seperti Mbah Hanan, karena ayahandanya itu seorang yang istiqomah taat kepada Allah Subhanahu wa taala, senang zikir dumateng Allah, senang sowan dumateng para ulama, dan juga
juga cinta kepada para ulama. Para ulama itu yang sering dilakukan menjadi amaliyahnya Mbah Abdul Alim, ibundanya Bani Hasanah juga seperti itu. Dia tidak lepas dari Al-Quran, boten nate batal wudu, nyuwun sewu sampai diparingi karomah.